Pira Soting Indramayu King Production. Kerita audio profesional Indraman Tarik Masih. Okay.
wong ayu dadakan ajar kegong dan ning kulit sok dilaten rasane pahit sing manis mah angger ning omah sing manis mah tetep ning omah kang gampang bae kambu umatnya Mas Bambang, Mas Bambang tambah tua Mas Bambang sekudu dua ening Mas Bambang tambah tua malah anak almane apa priwarek sing esaban bengi gonta ganti wadon alita alita barat botol pengantin lanang wis kok treti siye pengantin lanang tekaning kula seluwihe bae sabun sate satu lagu apa maning?